Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare Mas Habib, sehat nggih? Nggih. Alhamdulillah sehat. Ya, nggih. Pripun Pak katiyasane ndek wingi ndamel matos nika, Pak? Nggih, teng pupus wae, teng ular-ular ilang kalih kutu-kutuan niku saged pecah lho. Tatas nggih, Pak, nggih. Tatas kula bating pindho tasekan. Oh, nggih, nggih. Dosis jenengan ndamel pinten, Pak? 11. Per tangki nggih. Dua kali aplikasi pun tatas nggih, Pak, nggih. Tatas dua kali aplikasi. Oh, nggih. Nggih niki ketinggalan anu nggih, pedesane mulai begar malih pupuse. Nggih. Puas nggih, Pak, ndamel matos nggih? Nggih, puas, Mas. Alhamdulillah. Dek nganane ndamel sing alit napa sing ageng, Pak? Sing ageng. 200 mili nih kok. Oh, 250 nggih. 250 mili nggih. Oh, nggih. Nggih, matur nembah nuwun Mas Habib medale sonten iki, nggih. Nggih. Nggih, nembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.